Ayu video syuting. Lara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Mas. Ora mokal akeh kang nandang kasmaran. Ayo. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaka bandung kowe aja malungkut. Perang iki kanggo putra rampung. Bela pati Kang Mas Prabu Kupala. Kang usih kelabuhe Wonosegoro. Tobat-tobat dasar wanita keparat. Apa ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu Kanjeng Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sekti Bandawasa. Rara jonggrang manuta sun pundhut garwa. Jaka bandung aku duwe tapala. Apa kang dadi bebanan? Candi Sewu sawangi kudu dadi. Ya jonggrang panyuwunmu tak turuti. Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Piye Kang Mas? Ora mokal akeh kang nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaka bandung kowe aja malungkut. Perang iki kanggo putra rampung. Bela pati Kang Mas Prabu Kupala. Kang usih kelabuhe Wonosegoro. Tobat-tobat dasar wanita keparat. Kang Mas. Apa ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu Kanjeng Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sekti Bandawasa. Rara jonggrang manuta sun pundhut garwa. Jaka bandung aku duwe tapala. Apa kang dadi bebanane Rara jonggrang? Candi Sewu sawangi kudu dadi. Iya jonggrang panyuwunmu tak turuti. Rara jonggrang Apa? banget rasa tresnaku marang sliramu. Mung gene yo, mung Candi Cacah Sewu kurang siji wae kowe tega nampik katresnanipun Kakang Bandung Bandawasa. Lara jroning ati wong ayu. Tak sedake pinangka jangkepe Candi Kang Cacah Sewu siji ya sliramu sing dadi Rara jonggrang pati patung. Patunge iki ngene iki. Ngene patung iki ngene. Ora nek patung kok klithah-klithih ngono iki ora. Nah, ngono. Rambut atos dadi watu. Githok atos dadi watu. Bokong atos dadi watu ngarep ganti ah. Bathu atos dadi watu irunge mbange tik
ning atos dadi watu lambene tipis ning atos dadi watu janggute nyatis ning atos dadi watu rasakno gulu ning olan-olan atos dadi watu dodone lho kok jek empuk anu urung dadi nginep sewengi cor-corane urung garing Oh ngedan. matur nuwun Rara Jongrange sampun barang